Iki ngono selar barang iki. Sing bibi sing sapa-sapa do nyelahi. Sedilo-sedilo iki. Nggih. Nah sing mboten niku, Pak. Sing mboten nyelah niku sing pundi, Pak? Nah sing ora nyelah yo. Lah ngene iki wonten ngemadeh ngalahno wit. Kemadeh ning ngalahno wit. Jadi kemadeh kudu-kudu kalah wite niki. Ini menggumpet terbus. Buat? Saya ini juga tidak menjalan. Nggak. Sama aku ini. Bipun, Pak? Sampai ini bisa kuat. Ngajar awak sama patang prodino. Masa wis apa tanggal ping 14 sira teng lasan niku mengke sampeyan pedi roe do sampeyan amarah sepiye amun menya ana mah samar kejar sampeyan jak napa mengko lha niku bondo kulo dicakel jalan sampeyan lakon dhewe niku saged kepanggih sedulure piyambak mbah nggih nggih. Samantune kepanggih niku saged diajak ten pundi-pundi maksudnya. Nggih, Purun. Misale saged dikene ngali. Moga niku mun telu. Mun telu. Dadi niku pengen telu lek jare sampean ngene carane. Kuwi tekan jalan. Lan niku lelampane tirakat, Mbak, tirakat 40 dino, Mbak. Nggih, kok. Nah, sing sila ten latar niku hari terakhir nih Mbak. Mboten tanggal ping 14. Tanggal ping 14. Poso angsal 14 langsung siloten latar nonton nggih. Ya 14 ku 5 dadi to. 14 ku hitungane 14 ku 5 ku wong nang tengah bener iku. Dadi ku dibane ke berat papat 5 pancer sing pancer ku tengah dhewe wong iku mah. Nggih nggih nggih. Soalnya saat ini kata yang berarti yang belajar badi kepanggil kali sedulur yang Mbak ini kata saat ini orang ada iso wis tau tak jubi tak jamin orang ada iso lah kau ini sih kenap kuat mau ngaku ini laku ngelakuin lalalalalala wis gak karuan patah plus dino peng telu peng tiga pitung dino pitung sangger kewinginan itu sampai pedak dino patang puloh ping pinten dah ping telu ping telu nanti gagal nang pembuatan bah niku nah kok gagal sih niku ini pancen niku ngajar ngoten niku raose baja lho nggih suwe pawana sing biwar biwar nah siapa itu panas sih duduk pakat biwar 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 betul kali ini mbah ya poso patang puluh dino niku mbah niku caranya beripun mbah napa kados poso romantan ngetun niku oh iku apa bang iku dolanan kok ini tindakan ya terus iku babar orang mangan iku babar pisan babar pisan. Oh, iku poso apa? Poso entut iki. Benak. 40 dino mboten dahar niku kok tak lemes, Mbah. Pokoke lemes iku sekarang nemen, kan manggone nang di rumah, manggone bulbul. Berarti. Eh, tau ana si bulbul bulbul bulbul. Wis, niku medali nafsu, Mbah. Medali nafsu patang perkara. Kau nafsu patang perkara kemudian kembunan ni. Biowar, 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 biowar. Tahu wis tak alami kabeh kok. Enggak, ngapain ni? Kau angsa muncul toyo nak pembuat. Yo bapa bisa nak muncul apa? Nanti kepen muncul, boleh tak setengah singkir saben jam songo bengi. Oh saben jam songo bengi. Setengah singkir ba. Setengah singkir. Nek dahari mboten angsal bangge. Oleh mangan, pen ni kudu jelek.
Delek. Delek Pentil Kudu sing ceblok. Pentil Kudu. Oleh sakmene bejana awak. Oleh sakmene bejana awak sang gedhe rezeki. Tidak har. Niku kudu Pentil Kudu, Mbak. Liyane mboten ana. Ya kudu mating lho. Nggih. Liyane Pentil mboten ana. Ora kene. Menyok ya ngene ya sakmene ngene, Mbak. Berarti asal Mbak, asal dahar. Oleh kecap ini ya batasan yang jam sama bunyi. Nggih. Ora kok ngomong di mau semengga. Iku lak mentir lakon niku. Niku saged tepah nggih kalih sedulur ya, Mbak. Sedulur papat rene. Wis to. Tak jamin kok angger kuat ngene. Ha. Tak jombang iku duduan. Nggih. Angger kuat ngene. Tak ombyo kok duduan. Ya aku ngombyo kok duduan iso. Nggih. Wong tak wujud lho ngarep sampean. Jujur. Mbah, saat ini kan rame tiang bangke. Tiang ngentikan nih. Tiang sepuh-sepuh ngoten niku lho, Mbah. Ngentikan nih. Sama antunya Pak Jokowi ini terusnya mboten wonten presiden malih Mbak terusnya ayo karep itu kumpahnya ini karena aku mbak marah mikir buat Pak Bega sing tak bisa ngomong enggak jadi aku ngomong mbak marah mikir tapi ini terawangannya panjenengan berpun Mbak ya misalnya ini jadi pimpinan kok yang hilangnya coro tetep wonten nggih. Jaman biyen niku Windu. Windu wong Windu kuwi ngejeke cara Jawa iki. Terus gantine. Gantine. Wis mesti ana gantine kok. Nanti terus e nyeten, Mbah, ngentikan niku. Wonten pemimpin tapi wangsul malih ten kene sistem kerajaan terus e, Mbah. Nek keyakinane panjenengan mboten ngoten nggih. Tetep wonten tapi ruwet nggih. Yo panjenengan yo ngadeke pimpinane ngono kudu rame kok. Nah nggih. Napa pitukone misale iku rame pitukone iku. Kinten-kinten tiyang Jawi napa tiyang pundi? Ah, mesti wis wayahe kok kaya wong Jawa. Wong Jawa nggih. Tetep wong Jawa ya, Mbak. Tetep Jawa malih nggih niku. Aku ya ra ninggul Jawa. Soale benjing niki kan wonten bacaan saking luar Jawa niki. Benjing niki. Nek kemantepane panjenengan tetep Jawa malih nggih. Jawa ne. Utang kanyar nyela gak olehno. Iki mrene selane. Kangge menyongsong niku nggih. Bangkite Jawa niku. Tetep Jawa malih mangke. Iki ngono selan barang iki. Singa bibi, sing sapa-sapa do nyelahi. Sedilah-sedilah. Nggih. Okay. Nah, sing mboten niku, Pak. Sing mboten nyelah niku sing pundi, Pak? Nah, sing ora nyelah yo. Sing sik diwiri sakjane yo iki mang, sing pertama iki mang Soekarno nggih. Iki yang ngamakno merdekakno. Nggih, nggih. Sak dulu Soekarno iki apa? Hindu. Sak derenge. Sak dulu pokoke sak dulu Soekarno iku Hindu. Hindu iku malah ditukul sak prene sik kantin, sik tukul. Indonesia iku dak wong Hindu. Berarti tanah airku tadi sik tanah air wong Hindu. Nah pikir to Indonesia iku sama Tresno. Berarti nama Indonesia itu saking tembung Indu. Indu nggih, Indu. Mulane digambar ngene, gendera merah putih mau pisah. Gendera merah putih iku sejarahe ulama anggaran Jawa awal. Perkara iku ora kaya iso. Ati nesane sama wasine Bu. Nggih. Lha nggih, anggo. Berarti merah putih niku lambange Jawa kali harap nggih. Jawa marah mau ginggang. Maksudnya mau genggam pripun, Mbak? Iya, ku dawuh iku mau Jawa antarané Arab iku. Jawa meneh mbuh. Dadi saiki dindhe.
sing kula panggihi mbah muter-muter teng pundi-pundi niku kan para sesepuh niku sing penghayat kejawen niku mbah kok merasa terjajah mbah niku lha niki wonten ngemadeh ngarani wit kemadeh ning ngarani wit dadi kemadeh kudu-kudu kalah wit niki iki mung kumpul terbus kok iso tetep mbah nggih tetep terbus, tetap terbus. Pancinya itu enggak jati semi. Nah, ngonten iki nopo le? Mboten kok biru piwulange sanak dulur. Nggih. Niku mung metane buku sastra Jendro gegadhe no ndi parane. Pecah murak mari. Percaya pripun Pak niku? Ya percaya sing iso ngomong dhewe ngene iki. Nggih, Pak. Sastra ku buku Jendro tulis. Tulisan-tulisan gaib. Buku-buku sing gaib. Ningkrat pengayoman. Pengayomane Gusti. Nggih. Mbah nak terose Islam kalih Jawa niku kok tumbuh ketemu tutup niku nek miturute panjenengan pripun ta? Napa leres napa pripun? Wis ta saking ngene lho kok sedak satu. Nggih. Jawa tanah Arab banyu antare minyak. Duh, mokon awon ora gelem pisah. Malah ngoten nggih. Nggih. Pisah. Banyu kalih lho. Kudu pisah. Alasane napa mbah niku kok? Alase nggih, duka to disebut alasane niku padha niki. Tetep mboten saged campur nggih. Mboten pun campur kok ale. Nah terus anten sing ngendikane tumbuh ketemu tutup niku pripun mbah tiyang sing pripun ngoten niku. Tumbuh lan tutup iki wak kene jenenge wong sipating bujuan. Sifat yang berjuang itu wah, rupiah tumbuh ada tutup panjang yang singgalan gunung, singgalan gunung okay. Salah benar itu tumbuh-tutup Bahkan tiang sing sakit selamat bejing itu nopo tiang sing sergap sembahyang, nopo sing pripun mbak? Wong sing selamat itu mengejar dulu diwi maksudnya sing mangertosi apa itu yang mbak ngeten? Ya kiblat papat liwa pancar sama kejar kiblat papat itu dan kidul kula lor sama di tengah bener sama di kepunggung papat simpang no sengkol yuk ya tak sudah no usah berarti niku sing sakit selamat nah sing selamatnya dulu dewe gimana nanti ya jadi orang sapa-sapa simpang kadek pasrah orang tua njaluk raja njaluk sangu kembali tak gadus gak karek wadis saja awal dewe aku lo melaku kawet dulu bawian di bumbir kini kena sinten yang sing ngangkon sing ngangkon yang dulu kok dulu lampang bahan itu melangkah, ya melaku halus gimana ya? Melaku halus? Mati saya suruh ngurip. Gak, mati saya suruh ngurip.